panggiling kados Ponokawan atmajanipun Kyai Semar Pukulun menika Bagong. Ya Madiwati wonten dawuh. Wis gage nek arep tok jabut nyawane jabuten. Wah menika seret Pukulun. Ditah menika mboten kenging dipun jabut nyawane. Ah mula aja sok ngegungke dhewe dadi dewa tukang jabut nyawa apa parti jabut apa parti jabut. Urung rampung ya aja dijabut. Inggih. Lah tegese urung rampung uripe ngono lho. Inggih, inggih. Inggih menika Di. Ah ngatas-atas lho Di. Nadyan namung kados mekaten menika najaipun kok sampun gembol Wawadi. Kakang Narada. Menika namung Bagong. Ah, sampun ngemengke. Menawi saged tembung ming menika dipun singkiri lho, Di. Ming menika ngendhak dhateng saminipun para titah, menika mboten sae. Wonten tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Ah, monggo. Bagong dipun timbali. Ah. Nah, wonten menapa-menapa dikur kedah dipun petang lho. Kula sampun matur kedah sepeleh, kedah sabar. Mengsah titah ngaten menika nek ora sabar, wah malah ketekuk-tekuk mangke malah kewirangan. Inggih Kakang. Ah inggih. Kula aturi nyekecaken anggenipun lenggah. Inggih ngestaken dawuh. Bagong Ponokawan Bagong. Padha raharja sak prapta kita Ponokawan. Oh ngilaheng. Awi gena mastu namat sidam. Sidam sekaring bawana langgeng. Oh ngilaheng sekaring bawana langgeng. Ah, modar ora kowe. Ah, lagi sepisan omongan kowe. Nglarake ati kok sebutane dewa nggo dolanan sapenake dhewe. Mboten nggo dolanan Pukulun niki lagune Gomblo. Oh iya iya. Pukulun Bathara Guru kedahipun prisa nate kagungan titah ingkang sampun seda. Naminipun Gomblo, rumiyin dados penyanyi. Mengkono. Kemudian mboten tahun 90-an kurang. Iya iya. Ulun kelingan. Ah, niku lagune oh ngilahing sekaring bawana wutah. Ah, lagi teka wis mutahke wedang. Padha raharja sak prapta kita, Bagong. Pangestunipun mangadi. Pukulun tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala. Pukulun bekti kula konjo. Ulun tampa. Sami-sami ulun nggih nampa. Pangestu ulun tampanana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana kasantosan. Kenapa kita nalika semana arep munggah ning Bali Marti Kunda teka menggok dalan pados toilet Pukulun. Kena ngapa sebab sampun ngampet kawit sangandhaping gunung Siulaulu. Gunung Siulaulu iki gunung endi? Ah, gunung kok Siulaulu. Gununge kalih Pukulun Siulaulu menika. Iya, iya. Ya, Bagong. Gunung Himawat. Gunung Himawat kok sampun ngampet Pukulun. Iya. Bagong prayogakna nggonira ngadhep. Sampun mboten kirang prayogi. Anggen kula ngabiyang kersanipun Iwang Bathara Guru. Nggih Iwang Bathara Manikmaya. Sampun kirang mboten kirang sekeca Pukulun. Iya Bagong. Mekaten inggih Pukulun. Ah, Bagong. Padha raharja sak prapta kita, Bagong. Pukulun Bathara Lodolut. Bathara Lodolut ora. Bathara Narada. Ah iya iya. Wah, jan, naman kok ora gede-gede. Aja ngawur kita iki ya ngomong sapenake Narada iki ming semene iki. Nggih, Pukulun. Bekti kula kunjung ngersanipun Iwang Adi Pukulun Bathara Narada. Mugi kantang piyong ngersanipun Iwang Pikulun Bathara Kaneka mawarna-warna. Kaneka putra. Ya. Pangestu lho tampanana ya, Bagong. Lha pundi kok jimat barik. Ya, trondolo iki aja. Aku ki ngajari kok kon semeleh takon sabar kok malah rasane kaya iso ora kuat sabar totok mudar. Wes. Bathara Narada notok Bagong. Iki mergane kose. Kose kok urung-urung kaya sarep iki mergane patumu. Bagong padha raharja sak prapta kita. Pangestunipun Bathara Indra. Iya. Nering Ambikala bekti kula kacur Bathara Indra.
Katur Bathara inggih Bathara Warkop. Kok Bathara Warkop? Bagong Wodararja sapraptamu. Yamadipati. Hus. Ora basa anu pukulun Yamadipati. Bekti kula kunjuk pukulun. Ya. Sampun nate njabut nyawa titah. Sampun angsal pinten pukulun? Ya wis akeh sing padha tak jabut nyawane. Kowe nek kurang ajar tak jabut nyawamu. Lho. Wis Yamadipati. Ora gawe perkara. Ora sasok aneh-aneh. Bagong nek ngene iki ora kena disanak tak kandhani. Nggih, prayogakno Bagong. Sampun mboten kirang prayogi pukulun. Yamadipati. Pukulun. Piye Bagong? Sowan kula wonten kalipun pukulun Bathara Guru menika namung badhe nyuwun priksa pukulun. Nyuwun priksa perkara apa? Pukulun Bathara Guru menika menawi adus dangu. Amargi keleke papat. Lengosoki mesti suwi. Sabar lho Di. Sabar, Latri sabar. Bagong menika pancen pakartinipun ngados mekaten menika. Tabiatipun watahipun nggih ngaten menika. Sampun ngantos dipun lebetaken wonten ing penggalih. Iya Bagong pancen lu nek siram suwe. Remen kula pukulun. Iya Bagong. Nggih. Kula niku wonge niku seneng guyon. Dadi teng pundi-pundi niku anggap kula niku kabeh niku sedulur. Kaya kanca kula dhewe kabeh. Iya. Pukulun ana apa meneh Bagong? Napa ingkang wingking kalih menika widodari? Iya Bagong. Jare ayu kok elek. Widodari kuwi werna loro. Ana ingkang ayu, ana ingkang elek. Wah, campur aduk. Sing widodari sing ajeng iki ayu-ayu, sing pinggir mriku elek dhewe nggih pukulun. Ya wis ora dadi ngopo. Gayane nganggo kacamata bareng. Sing endi ya widodari kacamata. Kae lho sing nika lho sing teng mburi nika lho, mburi dhewe nika. Cengengas. Wah dicopot saniki kacamatane dicopot. Wong udu kaca plastik. Ya. Lah sing sabar Mbak. Ponokawan Bagong, dalem pukulun. Ana wigati apa dene jeneng kita sowan mongko tanpa tinimbalan? Apa saka karep kita dhewe? Apa saka diutus kalawan bapakmu Semar? Kula kesah saking Karang Kadempel menika malah mboten ngerti Kang Gareng, Kang Petro nggih mboten ngertos, Bapak Semar luwe-luwe nggih mboten ngertos. Lah, Bagong ki rene kok nggawa bola iki piye? Menika penggemar kula pukulun. Iya. Ya, syukur. Wah, lho kok saiki raine dinae blethokan barang. Ora apa-apa. Ngaten nggih pukulun. Iya, Bagong. Lah, Bapak nggih mboten ngerti, Kang Gareng nggih mboten ngerti, Petro nggih mboten ngerti. Wigatine apa Bagong? Kula niku ora lara ati kula. Sebabe apa? Sebabe kula niki rumangsa nadyan anake Semar kok kaya dianak tirikan. Lho Gusti, Semar ki adil tumrap putra-putrane kabeh. Kok rumangsamu dianak tirikan? Kula niku wingi dolan tenggene Gareng, terus dolan tenggene Petro. Wong kanca kula nggih ming Mas Gareng kali Mas Petro. Teng mriko niku kula diceritani, dilalah dadi siji do jagongan kita. Gareng lan Petro nggih teng omahe Gareng do omong-omongan gayeng menika. Pertama membahas pilihan presiden. Mengkono nggih. Terus angka loro suwe-ning suwe saya mrambat, ceritane gayeng. Mes saking jam 09.00 esuk nganti dalu niku kula mboten wangsul. Merga rembuke pun dadi tenggene wong tuwa. Gareng kalih Petro niku do rangkul-rangkulan. Awak dhewe iso ketemu nek karo bapakne awake dhewe ya Kang Gareng. Terus Petro ngrangkul Gareng, terus Gareng ngrangkul Petro. Heeh, terus
Jebul bapakne dhewe saiki wis dadi dewa. Ati kula niku cemburu. Mergane mboten wonten sing ngrangkul kula. Terus Gareng niku cerita Begawan Salantara ya Begawan Gandarwa Maya ya Resi Gandarwa Raja Bali wis urip ning kayangan. Awak dhewe mengkari ngetutke bapak sambungan ya kuwi Bapak Semar nganti tutuk uripe awake dhewe Truk. Ngono kuwi Petra nggih ngoten niku terus do terus do pokoke salaman niku terus linggo jejer. Petra karo Gareng do selfie. Terus diupload ditulisi anak Salantara. Ati kula kok kelara-lara. Keloro-loro sababe apa? Kula takon berarti aku ki ya anake Salantara ya Truk. Petra niki ora wangsulan ming menjep karo melengos. Ya udu ngene ngono. Bapakku Begawan Salantara ya ora anak-anak. Kaya ndok banyak ngono. Anjuk aku anake sapa ya Truk? Aku ku ya asline dudu anake Semar to Truk. Dudu Semar ki ra ndek anak. Semar ki malah anake ning kayangan kabeh. Kae Bathara Kamajaya, Bathara Yamadipati, Bathara Pathok, Bathara Gandamanan, Bathara Sarkem. Kuwi anake Semar ngono. Nah aku ki kudu anake Semar, aku anake Begawan Salantara. Muni ngono. Aku dadi kelara-lara. Terus pada suatu ketika sabar lho Di, sabar. Bagong menika bahasanipun ngados-ngaten menika, sampun ngatos kados dipun anggap kados titah sanesipun. Nggih. Lho sing nggih kono wae kok. Mangsa kala suwen mangsa kala pada suatu ketika kula niku ngalamun. Lho, ngalamun nggih. Nduk aku ki anake sapa ya? Upama aku ki duwe bapak, mestine Bagong ki kudu ngabekti karo bapake. Kudu iso mikul dhuwur karo nglindhengke bapak. Trembelane. Mikul dhuwur mendem jero. Mendem. Ana ora dipendem ora diglindhengke. Ora diglindhengke. Didonke kok diglindhengke, gundule atas ora. Mikul dhuwur mendem jero karo bapak. Upama bapak isih ana nggih, kula niku kepengin ngabekti ngersanipun bapak. Nek bapak wis ora ana ya kula kepengin weruh sareane bapak niku teng pundi. Saora-orane ajeng kula suwunke pangapura kalih sing gawe urip. Ngono, nggih. Terus kula mikir, sing kula jak rembugan ming bojo kula. Lho. Kita rembugan karo bojo kita. Nggih, niki bojo kita ngenteni teng repat kepanasan. Lho tok jak ning kayangan to, kula jak. Nek ora dijak tenan, ngomah niku dibabahi Petruk. Petruk seneng kalih bojo kula, lek ngerti wis suwen tak nengke wae. Ben duja tak uja Petruk Pak. Pada suatu ketika kekrek cengele. Bojoe, iya. Dumuk bathos nyari bumi. Garwa niku jarwa dosake sigaraning semangka. Jiwa. Garwa niku ana sing nyebutke rong pribadi ingkang wis dadi sak badan. Garwa niku nyebutake rong awak sing dadi siji. Mula nyada dadi siji ta? Sabar. Mboten sabar pripun? Ah kok sing teko Bagong ki piye? Lah iki sing njaluk sing nanggap kok. Nek ora seneng kula ngucat teng mriki nggih sing kira-kira ora cocok lakon niki nggih mangkondur. Niki sing njaluk sing nanggap butuhe Pak Ganevo sak keluarga. Bungah niku wis sah. Lho kok malah nesu to bocah iki? Ah sampean cerewet. Kakang Rodo kendel ya iki ya. Kayangan iki karepku aja dienggo sak penake dhewe mengelekke tata krama. Iki tata krama kok banteng ambyar. Iya wis ora Bagong ora.
Ngoten niku bojo kula. Bu, ora usah munggah nang kayangan. Ora lagi datang bulan ta. Kayangan ki nggon resik, nggon suci. Selagine wong lagi nggarap sari ki ra entuk mlebu nang sarean. Iki kayangan iki nggone dewa, engko ndak terjadi goro-goro. Nggih, ngoten terus nunggu nang repat kepanasan. Repat kepanasan ki ra ana iyup-iyupane, gosong nggo eman. Amun wong wedok kaya ngono kok. Sing nggih sinuwun kok tak nyemet rokok sik nggih. Iya. Kayangan kuwi ora entuk ngrok. Sing ngomong sapa? Entuk, angsal di angsal. Gareng nek ora udut ki ora iso mikir. Iya, Pak. Iya, lah mbok ndase tancepi rokok. Coba wae. Ora usah suluk. Sembrono ora. Ngaten Bu kula. Nah, inti dari segala napa sing kula aturke? Inti dari segala inti. Ahli dari segala ahli. Pinter bocah iki, Tru. Rembug kula menika janjanipun nang badhe nyuwun prisa Bu kula. Iya. Nyuwun prisa apa, Bagong? Bapak kula niku teng pundi? Bapak kula niku sapa? Nek sinuwun niku menangka dados dewaning para dewa. Kedahipun ngertos bapak kula niku sinten, napa pendhita, napa Nalendra, napa titah selumrah, napa kere. Niku sapa Bu kula? Petro kalih Gareng iso ketemu karo bapakne. Mosok kula ora iso ketemu karo bapak kula? Bagong, Nun. Bapak kita kuwi Semar. Semar niku bapak sambungan. Niku dudu bapak kula asli. Sapa sing muni Semar? Karet sirahe. Iya. Udu Semar. Ning perlu dipikir. Nggih, Bu Kulun. Aduh, Bagong. Aduh, yang napa Bu Kulun? Ulun kuwi kaget. Lah kok dadi kita ingkang nyuwun prisa kalawan panjenengan ulun. Mangke rumiyin ingkang dados dewaning para dewa menika sinten? Ulun. Ha, berarti ulun kedah ngertos. Kita. Lho. Sing positif ulun. Kita apa ulun? Jare Bathara Guru. Sama niku Bathara Guru apa Bathara Ulun? Apa Bathara kita? Ulun ki sebutane panjenengan ulun. Nah, yen kita ya kita. Piye iki? Bathara Antarada nyuwun pencerahan. Nek nyebut karo wong liya kuwi kita. Nek nyebut awake dhewe kuwi ulun. Ki cara kadiwatan. Ah nggih, kula pun ngertos. Mlengkeng saking menika kula nyuwun jlentrahipun ingkang langkung permati. Upami bapak kula niku pancen bareng kali bapakne Petro, bapakne Gareng saka jamaning Jim. Kula nyuwun supados paduka pukulun paring dawuh bapak kula teng pundi. Niki pun jujukan kula langsung kula jujuk. Kula ora takon pendhita, kula ora takon wong pinter, kula ora takon wong wasis. Ning sing kula goleki sing ngerti kasunyataning donya nggih menika paduka pukulun. BTW pukulun boten mangertos lan boten saged nedahaken wonten pundi dunungipun bapak kula. Kula wis pamit kali bojo kula. Bu, nek aku takon Bathara Guru, pukulun Bathara Guru ra iso nuduhke. Wis kowe cepak-cepak ya Bu, nek engko weruh kebul nang kayuwangan, cetha aku ngamuk nang kayangan. Nek mengko ana para dewa do alok, ana titah mati nang kayangan, aku mati nang kayangan ikhlasno Bu. Kowe mulih ngomongi anak-anak. Nek bapak wis ora ana. Bojo kula wis tatap tanggo-tanggo natine, blas ora nangis. Wong betake bojo kula ya ora tresna kali kula. Mula ora nangis. Ning wasmana tetep kula tresnani. Mila ingkang sing menika kula nyuwun pangandhanipun pukulun Bathara Guru mboten ketang namung seklimah. Bagong
bapakmu iki nggone nang kene niku wis mujudake sawijining kabagyan tumraping kula. Kula anggap paduka pukulun menika pranyata dewaning para dewa. Iya Bagong. Nggih. Oh, pukulun. Sampeyan dewa ora duwe rasa kamanungsan. Ngopo Bagong? Mosok sapi nggo ancik-ancik. Iki anggere mripate tekan kono-kono iki apa-apa ditakokke. Kuwi lembu andini. Kowe lho, lanang apa wedok? Lho. Mbok kene tak gone dokter hewan tak suntikke men meteng. Dadi pirang-pirang mengke didom. Kula sing ngingokke nggih Pukulun. Aja. Totok mutar kowe ora. Bocah kok sembrono sak penake dhewe. Mekaten Pukulun, kula nengga menyanipun Pukulun Bathara Guru. Sekedhik kemawon kula tengga. Ananging menawi paduka pukulun boten saged nedahaken wonten punidunipun bapak kula ateges boten wonten gunanipun sampeyan menika dados dewaning para dewa boten wonten artinipun sampeyan niku minangka dados dewaning para Jawata kula boten trima minangka dadi titah sampeyan nek sampeyan sing dadi sing nitahke kula takoni kok sampeyan ora iso wangsulan kula trijaga adang sing kandel sumbar kok kleru jagang kok ajang jagang sing jero beteng sing kandel jagang sing jero beteng sing kandel kula aturi nyawisaken dewa-dewa sing digdaya kula mboten ajeng wedi mungsuh para dewa kula ajeng meksa paduka pukulun supados paring pangandikan estu menika kula mboten gojek nek sampean mboten saged nedahaken wonten punjulipun bapak kula sumpah kula disekseni keblat papat segara gunung pertama kali sing ajeng kula pateni niki dewa sing teng buri kula niki iki ki ngapa ta cah iki wong aku ki ra melu apa-apa kok sing dipateni ulun ki piye tak patenane men rasa nggodha sinau lho kadake listrik ora Kakang Trada punapi kados pundi Kakang kula menika bingung badhe nesu kok mboten saged. Lah nggih menika ampunipun Bagong wonten niki menika. Bocah gecul murah-ucul anggere rasane arep nesu ning dheke omong meneh niku sampun geli rasane. Geli Pukulun. Kula niku pancen menggelikan apa Pukulun? Lah nika ngendikanipun rak waton nerocos wae sak winake dhewe. Monggo Pukulun aturi paring pangandikan. Sinten bapakipun Bathara Trada? Lho. Sing tak takon iki bapakku apa bapak iso Den. Ha sampean ngomong wae kok. Marai lali. Bapak kula maksude kok bapake Bathara Trada. Nggo ngapa bapakmu ya? Weh. Sembrono ora. Aku ora takon bapake Bathara Trada, takon bapake Bathara Trada. Sinten? Sinten Pukulun? Bagong. Nun. Estu napa Pukulun? Bagong aja kaya ngono. Ulun kaget. Alon-alon Bagong aku tak kondo karo kita. Nggih. Ning harapan kula namung sampean Pukulun. Nek sampean ra iso ngandhake tenan iki kula wis peteng mripat kula. Kula ra nyawang dewa, ra nyawang titah. Kula wis nggo bendho pun kula sah. Ngamuk teng mriki tenan. Tak tegori wit-wite. Tak resiki kabeh. Yo malah matur nuwun. Weh lah. Adi, ampun kados mekaten tadi. Lah wong Bagong ngaturipun badhe ngresiki kayangan. Wah, padake tukang kebon ora. Pukulun. Wonten widodari ingkang nedeng ngiris jambu dipa nirmala Pukulun. Daranipun kayangan. Iya. Widodari para dewa kuwi darane jambu. Salak pulun mboten. Ya mesti. Ora ana. Oh, bojo kula seneng salak. Kentrose. Bagong pancen cangkeme elek tenan. Ning kayangan kok waton muni sak penake dhewe. Monggo ta kula niki jamipun mepet. Niki mengke bar niki terus widodari Mimin kali Apri ajeng pentas kula. Iya. Iya Bagong sabar sawetara. Nggih. Pun monggo aturi paring dawuh. Bagong sing gedhe pangapura kita ulun mboya ngerti dasare pripun kok sampean mboten ngerti
ulun mboya ngerti sapa wong atuwa kita. Sebab saka sak ngerti ulun, kita kuwi ora dianakake, nanging kita kuwi dumadi sarana cipta. Cipta sapa? Bapak kula cipta sapa? Nek kula tepang ning pun mboten nonton piyane, cipta ketel sora geneng. Niku yagane bapak kula mbiyen. Aja ngawur. Sarana cipta tegese nalika semana Semar Kakang Ismaya munggah ana ing Kaiwangan nyuwun supaya diparingi kanca sabab urip ana ing jagat mung ijin. Lan kita kuwi sak tenane tak kandhani Bagong srana cipta krana dumadi saka ayang-ayangane Semar. Tegese kita kuwi ora dianakake dening sapa wae nanging dumadi saka ayang-ayangane Sang Hyang Ismaya ya Kyai Semar Badranaya Bagong. Modar do kaget kabeh. Nabuh kok sende-sende. Sapa Bang? Para dewa-dewa. Do nabuh gamelan Lokananta kok sende-sende. Wah, lan ngandel ora. Wong kok senengane ora membubarke kadewatan. Mbubarke kapang rawit ya kaya. Bendo kapok. Rumangsane. Pukulin. Kanthi pangandika panjenengan ingkang kados mekater kula mboten trima. Kula ora gampang diapusi masak mewujud ayang-ayang menungsa kok dicipta dadi wong ki. Pundi kelakone kula tak takon. Lho, ulun ki dewa. Ah sing ngarani sampean tukang las ya sapa? Sampean ki dewa. Ning ora mungkin nek sampean iku nyipta ayang-ayangane Semar kok iso dadi Bagong. Upama kula niki percaya terus kula ya ora iso manembah karo bapak kula. Mongko pengen kula niku sungkem karo wong tuwa kula pukulun. Niki sampean wis bibiti perkara karo kula. Lho Bagong. Aja banjur ngadeg kaya ngono. Kita nggo kualat. Men. Kualat tos biyen-biyen. Semar kae gene tak ketak sirahe aku ora kualat. Bocah. Nyayane ra jaman-jaman. Walah, pripun di sampean lek paring pangandikan sajae kok natoni atine Bagong. Natatu ora iso mari ambek dipresake. Kok sak penake dhewe lah dene tangane papat. Ngapa nek men tangane papat kaya sak penake dhewe? Malak kuwi jenenge. Iso wong loro sing tok tandangi, heeh. Aku umpama di tangan papat ora bungae ya. Wis, loro sisan rame siji. Padake apa? Bagong. Ning aja kaya ngono. Ora iso aku nek ora ngamuk. Ora do wis gelem ngandhake nendi bapakku Bathara Guru, Bathara Nraja, Bathara Indra, Yamadipati, Brahma, Semeru, Ngawi. Kabeh ajar kabeh. Ora peduli. Anggere ora do nduduke bapakku nendi Bathara Guru kudu mudhun saka sela mangumpeng Kandha Waru Binangun. Ora ana gunane sampeyan dadi jawata ning Kayangan Surabaya. Percuma. Tidak ada gunanya. Aku ora trima nek wangsulane kok mung Bagong kowe dumadi saka ayang-ayangane Semar. Semar sebenarnya tak ngekeke nggon panasan ya isih ayang-ayang. Berarti mung ngapusi, mung arep nglegani karo omongane penjaluke Bagong mung jawaban kaya ngono ora tekan Kayangan ora masalah. Ning gandeng wis tekan Kayangan kene wangsulane dewa mung sak kepenake dhewe.
Bathara Guru ora mudhun saka Selakanda Waru pinaon. Syarat ning tempat kepanasan leganing atiku. Bagong wong kang kaya kowe derajat dranyak kowe wani neranyak marang panjenenganing Rama Pulun Bathara Guru anake lanang ora trima bagus kowe angling Darma ya edan kan bocah iki ya omongane iki waton nyelekep iki sapa iki Ulun Bathara Indra oh anake Bathara Guru iya kelas pira kowe diulang bapakmu Ulun ki dewa kok kelas pira? Bapakmu guru kok. Ulun putra ingkang nomor 4. Yen kita nantang karo Wuang Pulun Bathara Guru tegese kudu iso ngalahke karo anake sithik. Bagus. Tangane ora nyekel ngene iki. Homo ya? Ora. Aku wong lanang kok dikekep sak menake. Oh. Dewa nek ora tau nyekeli kaya ngono. Ora ana sing mlentung sithik dicekel sak menake dhewe. Aduh. Lha niki ajeng guyu ning wedi kali Bagong. Ya mau diwaca ya jabut untune. Iya. Ora Bagong, meneng anteng. Gak kok tak nandingi Bathara Indra. Maksudmu kowe metu njaba apa ora? Lho, kepiye to iki? Dewa kok kaya ngono ta omongane? Oh, mula dewa ki ora tau do ndek anak. Awang ditokke njaba. Tegese metu njaba ki metu ana ing ngrepat kepanasan. Oh, begitu. Ya. Maksudmu kowe nantang karo aku? Sing tak wedeni apamu ngalahke Bathara Indra, kelakon adu arep karo Rama Pulun Bathara Guru. Metu njaba, Ndra. Metu njaba. Kandakno kasino karo Dono. Aku ora wedi. Kerubuten nyandang cip. Ngono kae. Kowe nggon film padake aku wedi. Ora wedi kowe dadi cip meng cemplung kalen kok. Wah, wis Indra jan metu wae ndak malah geger kae. Ayo, metu. Kowe ora iso ngandhake bapakku nang ndi dewa tamuk kabeh legane atiku. Ya, ora trondolo kae. Ning arep metu kok nendang weteng lho. Kakang Rada dipun menapakaken. Wah, Bagong ki pancen bangsat tenan kok. Madhep kene terus sikile duncalke kena nggon weteng. Inggih. Kados pundi Kakang? Ah monggo kula mboten saged nengahi perkawis menika. Menawi adiku rumangke mboten saged nengahi dhateng perkawis menika, kula sampun mboten saged matur menapa-menapa. Kula rak munjatur sapaduka tadi. Ingkang damel geger menika titah ingkang sajaipun badhe damel gara-gara wonten ing kayiwangan. Namung semunipun menawi dipun tandhiaken Bagong menika kok tumrap kula leres. Leres kados pundi Kakang? Bagong ya ora dijlentrehi. Saka ngendi to kedadiane? Nyatanipun kula sampun paring keterangan nanging Bagong sajaipun sampun boten pitados. Saya ora percaya wong wis dheweke Bagong menika nggadahi kapitadosan nek anggenipun gumlar wonten ing jagat menika wonten ingkang lairaken tegesipun gadah Sudarma. Nek mung diapusi utawa dikandhani saknyatane mongko menika inggih saknyatanipun kados mekaten menika Bagong dumados saking ayang-ayangipun Kyai Semar. Ning bocahe wis ora percaya. Lah menika berkencang warudoyong pak pong mbok bolong kali cedhe sapa singgal. Nah, mboten ngaten mboten badhe rampunganipun. Bi menika rasa penake dhewe ta nika. Wong mau wis metu nang jaba kok bali meneh menika ndas pundi? Wah, menika lho walah wis cilaka ya. Ora tenan ta. Nek ndi-ndi dadak nguyuh,
kayangan gon suci kok ming duyui sak nggon-nggon. Walah Ciraka ora. Di menika das pundi? Yama Dipati wonten dawuh. Ulun keparengake kita nganggo daya kekuatan kita Bagong sendal mayang wis wani gawe geger kaiwangan Yama Dipati. Sapa sing ngakon Yama Dipati? Sing ngakon Yama Dipati sapa? Ah, Di kula mboten tuwet-tuwet lho, Di. Waduh lah, pripun menika? Waduh lah. Kemanan kowe Bathara Guru? Yama Dipati njabut nyawaku. Untung aku wis gawa serep saka omah. Yama Dipati gawa nyawaku ning aku ora iso mati. Wanine kongkonan dewa-dewa. Nanti Bathara Antaradima. Kakang Narada wonten pundi? Kula wonten. Narada! Penyakit ora? Kayo. Dewa kok wedi karo titah. Wah, iki kepiye iki Di kok tatanan kayangan kok geger kados mengkaten. Rumangsane ora. Tak nandangi Bathara Indra. Edan, iya. Kakang menika menawi mboten kesah malah kewirangan. Pripun menika kayangan ados mekaten menika dipun tonton ngambah Dirgantara monggo dimangan. Wong kang kaya kowe Bathara Indra penyakit gugu karepe dhewe mengatasi titah kok iso ngorak-arik kayangan nganti Brahmapulun Bathara Guru wae ninggal bali Marti Kundha Manik ngambah Dirgantara ben dadi rasani mbok ben. Areng apa kowe? Nantang karo aku kowe? Nantang karo aku kowe? Ora minggat dibantani Bathara Indra kelakon tinju akhirat. Semono uga kowe Bathara Indra. Lena pangendhamak cemplungke kawah candra di muka. Lho. Sing nyemplungke iki dewa. Wis nyemplung dhewe-dhewe wae. Ya kowe nyemplung aku ya nyemplung. Ya, ora apa-apa. Anggo klambi renang lho ning. Men ketok asik. Ya wong edan kendara dening aku tandangi legane ati kowe rumangsane wedi ya.
Ngedan. Mendili to, mendili. Ana bojo nunggu ning repat kepanasan kok dijoroke jak mlayu. Dipeksa. Aku nek kangsan marahi sapa-apa. Kudu dadakan aku ki ngono.